sumabyar dek kudolan desa wajib pesta arek nojo nganti kalah bare seni mancana goro semanten sayang ko menawi lepat nengah ko ora Bapak Ibu hadirin kang kita hormati. Ing mriki kita atas nami sak lasemo. Ing mriki habuk bilih ing mangke anggen kita bagi sampur wonten kekilapan saha kekirangan nyuwun lumutring suh agungi pangapunten dumateng Bapak Ibu hadirin. Ing wekdal siang menika desa Birawa ngawontenaken bersih desa. Lan mugi-mugi karawan panjenengan sedaya dipun suni doa restunipun kalian Bapak petinggi saha sak prakatipun. Wedal siang menika nggadahi hajat ing mengkogati bersih desa lan mugi-mugi sak pengeripun bersih desa. Mugi-mugi masyarakat Birawa sak wetahipun saged ayem tentrem guyub rukun aman lan sentosa. Dening hiburanipun siang menika inggih menika campur sari tayub ingkang dipun pandu Cak Tasung pribadi. Kanthi pesan wedal sembus wonten boten kathah-kathah ingkang kula aturaken nanging saderengipun panjenengan kita ajak dhateng panggung pagelaran langkung rumiyin ingkang badhe nampi sampur penghormatan inggih menika Bapak Kepala Desa saha sak perangkatipun. Madhepipun ibu-ibu Warenggono dateng panggung penghormatan kairingan gending samirah ingkang badhe timbul tindakaken kadang kula inggih menika Cak Endes nyuwun bantuan Mak. Monggo.
Matur suwun sanget kula wau inggih menika lumampahipun gending penghormatan inggih menika ingkang dapet dipun tindakaken kadang kula ingkang saking Laladan Malang Mas Endes. Inggih menika ingkang sutampil dhateng panggung pagelaran panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha sedaya perangkatipun ingkang asta inggih menika cemeng-cemeng sedaya kemawon. Monggo. Mas Endes sampure Mas. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu. Wong nggih, Bapak Kepala Desa sampure dipun pagelaran Bapak Samuji. Menika Mas Anang Subadi Bandito sampuripun dipun pagelaken Bapak Sipur. Pak Carik sampure dipun wakilaken Bapak Mesikah. Mas Edi sampure diwakili Mas Aprol. Pak Pujono sampure diwakili Bapak Kateman. Niki jane kami tuwane ora perlu wakil. Diwakili Mas Yanto. Pak Sulis sampure dipun wakilaken panjenenganipun Bapak Hari mantan Koramil. Mas Anto sampure dipun wakilaken Bapak Siar. Monggo Pak Siar. Monggo ngetan ngulon, madhep ngetan ngulon. Dawat bisa
Hangapun